Sing bisa ira bejeh ora apa-apa. Bos bebek. Yo, khusus kanggo Kang Jenggot barangkali nonton. The Blank Production. Kanggo anake Semak. Anake Semak, anake Semak. Hai, ayo hormati anake Semak. Iya. Ibu-ibu kayak apa juga karo ibu-ibu ning arep iki. Iya. Bani, Bos Korea, The Blank Production.
ora bae papere jae. Papere jamat kesu. Hai. Hai. Aku pancet. Astagfirullahaladzim. Siapa simbol?